Alhamdulillah esuk iki padang banget. Ayo tangi dulur-dulur terus mbut gawe terus makarya. Oke dulur-dulur, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjang dulur-dulur kabeh. Mugi-mugi dulur-dulur kabeh pinarengan rejeki ingkang berkah lan barokah nggih. Nah, esuk-esuk iki aku wis ana ning sawah ya lho, utawa ning pinggiran sawah iki. Nah, esuk iki isih sekitar jam 6 ya lho. Jam 6 kaya mataharine srengengene ya urung ketok ya, isih kling-klingan wit-witan. Iki aku ana ing pinggiran sawah. Kayak iki aku ning nganding kandang ya. Iki ning swara pitik kae. Swara pitik njaluk pakan mergo esuk iki rong tak nahi pakan ya. Nah, esuk iki aku karo arep ndelok bapak ya, ndelok bapak le arep nyemprot sawah utawa nyemprot pari ya. Dadi sing arep disemprot ki lembing ya. Lembing ki apa telur lembing ki? Lembing kuwi pari. Pari sing lembing kuwi ngesep utawa nyedot pari sing utawa sing ageng mrekatak ya mrekatak buka terus kuwi wis diserang lembing kuwi diserot dadi engko hasile iki parine iki kosong utawa kopong ya. Nah, ya kudu disemprot lembing kuwi dadi ya kok carane men engko iki berhasil tanine utawa parine iki ben panen kuwi kudu disemprot. Nah, carane nyemprot kuwi wektune sing paling apik iki esuk ya lur. Esuk saka jam 6 tekan jam 09.00 kuwi menurut teori para tani-tani kuwi. Nah, kayak iki esuk-esuk iki sekitar jam 6-an iki ya wis bapak wis meruput nyemprot kuwi. Ya pinuwune sesuk parine iki panen ya. Panen mentes. Jadi para tani-tani ya kudu siap siaga engko ning omo ya kudu disemprot. Ya terus kudu dirabok pari kuwi, ora dirabok ya ora panen mengko. Nah, kayak lor bapak wis nyemprot ya kayak ning pinggiran tengah kono. Maksudnya pinggiran ning tengah-tengah antar sawah karo sawahe tanggane ya. Jadi ning pinggiran kono tapi tengah-tengah sawah, antarane sawahe dhewe karo sawahe tangga. Nah, ya suka dukane rekasane petani pari iki ya ngene iki ya lur dulur kabeh. Nek wong kota wis gari nampa penake parine utawa segone iki ya wis gur karing liwet. Serasa mikir le ngerabok, rasa mikir le panen, rasa mikir le ngobat ya. Gari ning toko utawa ning warung tuku berase terus engko gari dimasak ya, gari diliwet wae wis gur kari ndelehke nggon magicom. Engko wis dicopke ning listrik wis gur kari kepenak ya, wis mateng gari mangan. Tapi nek didelok saka ngisor, saka usahane petani sing ning ngisor dhewe iki ya rekasane ora lumrah ya lho ya. Dadi kuwi nek urung engko panene gagal, engko nganti diserang lembing, nganti parine gabuk kabeh ora panen, kuwi wis petani wis bangkrut ya. Maksudnya bangkrut iki
engko bibite wis tuku, raboke wis tuku, terus obate sing ngobat wis tuku, tenagane engko le traktor ya wis bayar, kayak engko le tandur engko ya isih bayar. Pengeluarane iki petani iki pancen akeh tenan ya lho. Jadi memang petani iki rekasane ora lumrah. Tapi para tani-tani utawa petani kuwi jasane pancen gedhe tenan ya lho. Lah nek ora ning petani pari, petani apa wae, petani jagung, petani gandum, petani apa wae, awake dhewe iki arek mangan apa ya lho. Pari ya saka petani, nggo sayuran ya saka petani, nggo jagung ya saka petani, pokoke tanduran-tanduran ki saka petani. Engko ning perkotaan perumahan-perumahan ngono kae kaya gek ya arek nandur pari, nandur jagung dhewe kan ya ora ya. Tapi kebanyakan petani iki selalu disepelekan ya. Nah, kae lho ning dalan kono kae para wong tua atau orang tua do ngeterke anak sekolah ya. Pancen ngono kae dalan alternatif sing dalan kuwi nggo ngeterke bocah-bocah ning sekolahan ya ning SMP, ya SD, ya TK. Di jalur kene iki jalur tembus utawa jalur alternatif tinggu jalan antar desa ya, antar kelurahan. Oke dulur, dadi ngono kuwi video esuk iki, video sing ora ana intine mungkin ya mengkor ngomong-ngomong rono rene ora jelas, tapi muga-muga video iki iso berkenan ya. Berkenan ki apa ya lho? Berkenan kuwi dulur-dulur ki ya muga-muga seneng ngono wae lah nonton videoku sing kaya ngene iki. Oke dulur, ngoten iku mawon riyin. Sesuk iso ketemu maneh karo video-video liyane. Kupajane kowe tuwa nek kathah lepat nyuwun pangapura. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng makarya.